Katon ana ing Pendhapa Madukara iki mau ora ana liya. Ya merga saka sungkawaning adhiku Bratajaya lan Yayi Arjuna sepisan. Nggone Sembadra wis gerbini ngancik Sapta Candra. Monggo Bratajaya nampa wangsiten Jawata kudu siniraman dening Yayi Werkudara. Kaping pindho kalenggane iki Dimas Werkudara malah murca saka praja. Nanging lagi wae dirembug malah ana dadang layani jojolan usuli. Merga ana suwane sawenehing Ratu Sabrang. Dene wigatine diutus karo ratu sesembahane sing jare ratu saka Tanjung Anom. Jenenge Prabu Jaka Amijaya ya Prabu Angka Wijaya. Dene sediane bakal ngayunake adhiku Bratajaya bakal diengku garwa. Nah, kuwi ratu sing mamak mumuk nista bebudene. Mula iki mau aku ingkang paring wangsulan sulayane rembug banjur metu njaba. Iki lajeng keparengipun Koko Prabu. Saiki Mandura Ndwarawati ngamarta kuwi bebasan loro-lorone ngatunggal tigane ngemor. Tansah daya dinayan samad jinamadan tulung tinulung. Klebu Madukara saiki lagi nandhang pepeteng. Awake dhewe wajib ngenteng-ngentengi sesanggan lan melu nyangkul. Mula saiki Pathana Raja kemo syukuren kena diujung sarana aris. Nanging yen beguguk ngutha-aton mangsa borong lehmu ngrampungi niki. Sendika Prabu. Yen ngaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu kula inggih nyuwun pamit sinuwun. Wah, kula inggih nyuwun pamit kanjenge ingkang padha ngati-ati kebat mangkatha. Yung pamit. Wah. Hei, bocah Temenggung. Cwangkahang grosro sumbar Gatar patar bumi gonceng kumalu do kuntur ketuk ang Sirun sawetawis dangu anggen kula nengga wonten ing Jawi ingkang abdi tumenggung manggala yuda cumadhong rawuh sinuwun nadyan ingkang abdi pun krida manulugi nyadung dawuh sinuwun
bocah Tumenggung. Iki mau aku wis kelakon sapejagon karo Raden Janaka. Nawala saka Sinuwun Prabu Angkajaya wis tak aturke ana ngersane Raden Arjuna. Nanging jebul surasane Nawala Sinuwun Prabu Angkawijaya ngersake Dewi Warasembadra bakal diwengku garwa. Mongko Dewi Sembadra kuwi genah garwane Raden Arjuna. Usana aku diwangsuli karo Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa. Wah, lah dalah. Kaya lanang-lananga dhewe aku ditantang Bandayuda. Mula aku banjur metu njaba iki. Mula kowe kabeh aja padha diangelan. Mbok menawa Prabu Baladewa uga dawuh karo wadya balane. Peruna. Monggo yen Prabu Baladewa sing maju, aku sing methuke. Inggih. Mboten langkung ngestakaken dawuh sinuwun, nyuwun pamit, nyuwun pangestu kebat makato. Wah, kasihan. Kepapak keprang guling mungsuh, kepapak bawat nyobentar. Kawapakane ngaloka wah ladalah iki ana satriya medhoke marang aku menthang kaya gandha madeg kaya anda. Walah brengose dipelintir-pelintir mripate menteleng mandeng aku tanpa ketep. Ayo ngaku sapa takon karo aku. Satriya garba ruci Raden Setyaki, ya Raden Singa Mulangjaya, Singa Mulangjaya, ya Tambak Yuda, Tambak Yuda, ya Wresni Wira. Wah edian. Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya. Kowe kepernah apa yen karo Prabu Baladewa lan Raden Arjuna? Iki kadange Taruna. Oh, dulure nom. Setyaki, kowe sumingkira. Gelem sumingkir? Ndi? Prabu Baladewa tak gethenge sirahe ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Ora perlu ngepo singgol koncane kowe Prabu Baladewa. Setyaki ngangkat duka mepalangi kridhamu. Babu bareng apa? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadam kene marganing patimu sing ngolena prapteng lampus kridhamu.
Muter aja minggat Yai. Aja itu. Wah, nyaut godo. Soy Udawa Sawa Krita Mandala aku ngantemo wah idian hut
atoy. Lut. As cekloke. Yo jotos. Wah, kowe sing jeneng Setyaki. Kowe sing jeneng Setyaki adine Prabu Baladewa Dayar Paranyata. Kowe Prabu Dewaratmuka. Ya. Ayo, ndi Prabu Baladewa? Aku wegah nek kon mungsuh karo kowe. Ora perlu nggebok koncane kowe Prabu Baladewa. Iki Setyaki ayo nono. Wah. Jeleh urip gigit siong pengapit tatas janggamu kowe. Matsul lagi. Iket song wawel siali. Oh. Wah. Mati siali.
Soy Udawa. Oh. Ah. Waduh, waduh, waduh. Saking jagat glaglaing bumi. Iblis keparat ratu apa is buta nek kepepet ya nokot. Jagi, Udawa, Mandura, Bragata yang mundur tak trajange dhewe ratu kae. Iblis ra kowe. Ngopo iki? Panusmane jajalan ke barat. Kowe ratmu kok. Ya, dasar ratu rupamu buta, gelut yang kepepet terus nyokot. Kowe ratu gragas. Ayo, kaki cokotan Prabu. Iki cokotan. Cokotan iki cokotan. Kosek. Setyaki to cokot Udawa to cokot iki cokotan. Cokotan. Yo, cokotan. Surat tatanan wah gugu karepe dhewe nek kowe kepengin njaluk kaya adhimu Setyaki geget jong mengate blas ra ceceli tungkak motor kowe wah nek jajalan kaning pawone pelan kowe motor kowe matiran aku. Wah, bolote koyo ten iblis tenan. Wah. Aduh. Wah. Lagi ke aku mungsuh karo ratu kok rusuh. Wah, idiane Wadyabala. Gendera Candrageni digulung nekuk penjalen diunduri wae. Wah.
tunggal kandhane siji pernai awit ewet lamun sinarna sanesing marcapada kena den westani ing jagat Sanyaruri ya ing Lokantara dumunung ing wukir tenggoro puncahing Aldaka ing mriku gumelar kayangane para Jawata emba Swargamaya den westani kayangan arga dumilah ya ing Tejamaya ya kayangan Suralaya inggih kayangan Jonggreng Saloka lah sinten to ingkang dados gegunungane kang rengganing Guruloka menang awewisik Sang Hyang Nilakantha Hyang Caturbuja Hyang Girinata Hyang Sangkara Hyang Gwenda Hyang Jagat Pratingkah nanging kondang ingrat awewisik Sang Hyang Bathara Guru duk nalika semana Sang Hyang Jagat nata nuju miyos sinewaka lenggahing bale Marcukundha manik dene kang kepareng ngarsa tuhu menika Jawata ing suduk pangudal-udal nenggih Bathara Narada ya Sang Resi Kaneka Putra kaleres kadang werda kinarya tuwangga tetindhing para Jawata Tridasa Wataknawa nalika semanten nampi swanipun Sang Wahyu Widayat mila daya-daya den dangu dadi mangkono pangudas maraning Ndra ingkang dereng kawedhare lisan Handra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih sekar gaduh
bagas gandanyo mawe raras rananing driya Kakang Narada gara-gara ingkang tumanduk ing kayangan Jonggring Saloka jebul menika wonten sowanipun Widayata. Inggih Widayat Kakang. Prakancang Warodaya Pak Pongbo bolong kali cothe sapa sing gawe? Kaluhuran sabdanipun Adi Guru mapan kula ugi sampun tanggap dhateng gregetipun Widayanto. Ingkang menika prayogi lajeng dipun piji mangarsa. Nggih, Kakang Widayat. Tanpa pepindhan bombonging Tyas Ulun labet jeneng kita wis tanggap marang gregeting Ngosik Ulun lan tanggap marang kahananing Janalaka. Widayat. Yekti Ulun wis uninga mungguh apa ta ingkang dadi tekad kita sakti kepengin ngudhake urip kita sawutuhe kanthi asarira wahyu. Mung wae yen ngene ya, Nggir. Kita kudu pratitis nggon kita bakal golek dunung lan papan. Merga lamun kesluru dalan kita mboya bakal bisa ngruwat jagat saka memala. Mula kita kudu ngerti sangune minangka sarirane Wahyu Ratu. Merga wong ingkang pinitaya dadi ratu mono ora gampang. Krana ratu mono beda kelawan kawula. Yen kawula iku wenang ukur kodrate. Nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan. Mula kita kudu ngerti apa karyanira ing jagat. Uga satriya ingkang kepiye ingkang bakal dadi kandhange utawa bakal dadi wadahe Wahyu Widayat. Kaluhuran sabdanipun Hyang Adi Ulun. Anggen kula makarti tanas sanes kejawi, namung anggen kula badhe setya bekti dhateng jejiban minangka jiwaning satriya. Sasaget-saget badhe nata negari miwah tentreming jagat saisinipun kanthi sarana satriya kala wau kedah pinter. Mboten namung pinter ngasta ing peperintahan ingkang linambaran tata krami nanging satriya ingkang saged nindakaken dharma kanthi tulus. Mboten umuk sesongaran, mboten aliting manah ngadepi dhateng ewah gingsiripun kahanan. Ya Widayat. Lamun mangkono ulun sarujuk tuntunan para satriya ing jagat iku supaya ngedoi marang sifat wengis lan aja dak sia semenang-menang krana jiwa satriya mono kudu bisa memulya marang kawula sarta ngentas penandanging wong cilik. Leng-lenging driya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanen yen tan tulus mengko dyahutama Duh Pukulun sangat ngaturaken gonging panuwun pamujuting sabda paduka Pukulun dadosa sagunging lampah kula ingkang mekaten keparenga lajeng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu Pukulun. Ya Nggih Widayat ingkang pratitis nggon kita golek panitisan Pukulun Narada. Kula nyuwun pamit Pukulun. Ya Nggih ingkang praetna ngati-ati ya Nggih. Nggih.
Kakang Narada kemawon sampun ngantos negakaken dhateng Widayat. Kula aturi ngawat-awati dhateng Widayat anggenipun pados panitisan. Nggih, Ati Guru. Ingkang mekaten nyuwun pamit Kakang Narada, rahayu ing tinemu raharja kang sinedya Kakang Narada. Ingkang wonten wana Srangbaya. Nadyan papan gawat kaliwat angker kepati parandining kono. Ana titah ingkang nedheng Mahasenga samun ngisep sepining supana. Nenggih panenggak Kurawa sang kadang nata ing Ngastina satria ing Banjarjungut Raden Arya Dursasana. Trimah milar saking praja manjing wana Srangbaya. Amangun topo semedi sedakep salku juga ideming tekad alwung dadi tiping yomani lamun datang kasembadan sedyane deni Ranggayuh wahyuning ratu mila datan nama muka lamun nuwuhake pangaribawa dadak sekala praptane Sang Pandya Betari Durga anggugah deni romangsah semedi kaget kadara wekasan Sang Dursasana. Dursasana. Wah. Wah. Tobat lae. Kayangan dandang mangure panas pangaribawane. Ora lidha jare wong kadhaplok. Jebul ana titah ingkang ngedengake tapa ana ing alas serang. Ora nyono jebul putuku Pak Panenggak Kurawa Dursasana iki. Iki. Pabekti kula kunja pukulun Pandya Betari. Ya, tak tampa Dursasana. Aja kaget lamun ulun gugah marang nggon kita tapa. Banjur ana wigati apa lan kita darbe penggaya apa Dursasana. Iki pukulun. Wale-wale menapa sak bebaripun nglampahan trajon utawi timbangan kadang Kurawa ingkang sami kontal kaprapal kendang kaprajendang wonten ing jaban rangkah. Samenika sampun sami mukti wibawa jumeneng dados ratu kados Toya Ibu Godenta sami sampun mukti dados ratu ing Turilaya lajeng Gerdapati Wersaya Pati Wersaya Windandini Naranwenda Kundaga Bimamuka sedaya sampun mukti dados ratu
Sedaya menika sampun mukti wibawa namung kula piyambak ingkang dereng saged dados ratu. Monggo kula menika panenggahing Kurawa, adi-adi kula pun sami mukti. Kula kok dereng niku pripun? Lingsem kula kula, lingsem kula. Monggo kula nampi wangsit bilih dewa badhe matedhaken wahyuning ratu. Sinten ingkang kadunungan badhe saged nurunaken sejarahing ratu ingkang Binathara. Menika pukulun pramila rehning paduka pukulun sampun gugah anggen kula tapa kepareng paring pitulungan pukulun. Leng-lenging driya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanen yen tan tulus mengko utama Om Dursasana reneng kepiye wae Dursasana wis tapa mulaja sumelang ulun sedya paring pitulungan. Aduh, awatur sembah nuwun pukulun. Lajeng caranipun kados pundi menika? Nger, kalenggan iki Jawata bakal matedhake wahyuning ratu ya kuwi kang aran Wahyu Widayat. Mula ulun bakal munggah ing kayangan nyuwun ana ngersaning pukulun Iwang Jagat Girinata. Wahyu Widayat bakal tak suwun tunggunen sawetara ya Nger Dursasana. Inggih ngersakaken dawuh pukulun. Halo. Entuk wahyu. Kagyatri sang kapirangu rirangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana Om lae nganti gawe kaget ing atiku jroning aku ngamban antariksa sedya saning kayangan Suralaya. Lah kok aku kepethuk cahya biru moyo-moyo mongko cahayane sumunar tejane manter nanging eloke kok ora mblareng iki wujude apa lan pancen kowe yen pancen kowe bisa tata jalma mara gage kowe waleo sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun Wulun Pandya Betari Durga. Lho kose kowe wis ngerti marang ulun? Inggih nadyan paduka lenggah wonten kayangan Dandang Mangure nanging kula sampun uninga dhateng paduka. Pukulun pabekti kula kunjuk. Iya tak tampa ndadekke bombong ing kasulun. Banjur prasaja wae kowe kuwi sapa? Inggih, waleh-waleh menapa kula menika utusanipun Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Widayat. Tobat. Kowe Wahyu Widayat. Yen ngono apa bener kowe wahyu ning Kanalendra utawa Wahyu Ratu? Kasinggihan. Malah kalenggan menika sampun titiwancinipun kula kedah mandhap ing Marcapada badhe ngupadi panitisan kula Pukulun.
anglir bawaning kang sinungwadi jagatnya kinarya momong sarira tunggal lae kepasan juga katujuh inginu Widayat nganti tarewangi aku bakal swanana ing kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun wahyu Widayat tak suwun supaya gelem ngomongi marang momong aku ya kuwi Raden Dursasana mula ora perlu dadak sowan pukulun jagat Girinata reneng nyatane saiki malah ketemu ana kene mula kowe manut tobat tak suwun supaya gelem ngomongi marang momonganku Dursasana ya Widayat pukulun nyuwun pangapunten paduka menika dewa mestinipun sampun pono dhateng pranatan bilih wahyu tumedhaing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula keparingan Purbawasesa utawi kamardikan amile dhateng swarga kula momong dhateng jagatipun titah Marcapada mongko menawi sisip lan kesluru anggen kula ngomongi titah yekti boten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar Angkara Gung nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saektine badhe ambabar katentreman lan ing jana loka pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula boten saged minangkani pamundhut paduka Pandya Betari tobat ngandhar-andhar dedungkur kakehan gunung sing tanpa guna Widayat yen kowe ora gelem ngomongi Dursasana lakon tak ruda paripeksa yen kersa paduka mekaten monggo yen saged lakon tak ruda paripeksa kowe Wahyu saya dalu raras abyor sorot lintang kangku wedang
sonya madya ratri lumrang gandaning pos peta karanggiwan putyanira sang Dwijawara mbrengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang bocah bajang gireng angin Sireping Swangang Ngaraka gumantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita. Amung sangewang Pertanggapati ingkang jumedhul saking Brangwetan nadyan kalangan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani Jagatraya. Dewi tata sing kamanten dewasane nang wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara. Bumi konjeng mandelungang langit samudra Koca sumamburat pindha kena para banyune kaya kang gunung lama bangkama watu geni katempuing bayu bajra ing akasa kumludhuk sora lir gelap sasra kakayon rebah kadya den babati katempuing Pancawara apa to pertandaning gara-gara bumi gonjang kanjeng lindhu ping 7 dina obahing jagat prakempa samudra kadya kinocak kopat kapit petite sanggawangan antuh boga gunung tarung padha gunung akeh kayusul keprapal katempuing latu mangalat-alat sumira sumunduling antariksa sumrambah kayang ning Jawata swaranira gumuruh lir gerah tekaping undaran Dirbawana kawacandra dimuka kadya kinebur padhala mangambak-ambak udan barat salah mangsa bledhek tatit lelewiran mubyar pindha dedet Irawati gara-gara ing jagating pakeliran sakya mung rumati mijilira parepat punakawan ki Lurah Semar Gareng Petruk Semawana Lurah Bagong eyang samya gegojekan madaning ora rombo alon arire